awal iku mau mitos, mosok sing iso bengi-bengi iso undang setan. Ya aja ngomong terus nyelengake kok. Didel langsung ngeyel. Kowe ora kok wani aku serak wani. Wah. Dene ngene. Sopo sing wis matang aku. Lho nang mangan kok karo turu iki. Lah kene to, Pak. Wong mangan penak ngene bisa santai kok. Ya ra iso to ra ilo. Kok nek kae mangan karo turu bojomu kok males-malesan. Masa Kaya iya? ibumu iki lho, sregep dhewe. Masa iya? Tenan. Lah percaya aku. Ya wis nek percaya ya wis. Bu. Kopine ndi? Kok durung ana? Ajeng aku urung gawe, Pak. Lho, ya digaweke to, Bu. Alah, mengko pas males aku. Alah, piye to, Bu? Masa iya ya? Omongane Bapak biyen bener. Aja buka paene jero mana ora ilo. Bapak iki akan percaya mitos kok, Pak. Ngene ora ono hubungane, Pak. Lha nek dikandani wong tuwa iki dindel ngono lho. Wong Ono sebabe dikandani. ora ngandel aku, Pak. Mitos tok ora ono hubungane. Bim, ibumu kena serangan jantung, Bim. Bu, aku arep dolan ngomong Marcel. Surup-surup kok dolan sih, Nak? Aku Apa? sesuk. Lah aku dinteni Marcel kok nang omah kok. Surup-surup iku kowe gondel banget. Alah, wis gak percaya aku, Bu. Diomongi makane kok. Ngomong tak ngandel aku. Gue nih merinding ini, mosok jariku bener. Halo, guys. Tangi nang, wis awan kok turu we. Kok sik, Bu? Sik ngantuk rek. Wis gede kok tangi awan we. Dan tangi kono lho. Lah piye nek bengi bar ndelok Persija menang ora iso dilewatno iku, Pak. Duwe anak lanang senengane tangi awan. Persija we, lek ki tangimu awan, rezekimu kudu tokol pitik. Alah, ora ngaruh. Ngono iku wis gampang. Rezeki iso berah kok. Lek jame wong tuaku ngandel ta. Diomongi rak tau ngandel. Alam, Bu. Golek loker kok angele sik ngene Gusti. Apa pinter ya omongane iku nek kae. Aja tangi awan-awan. Aku berlutut? Tidak akan. Dingin, tetapi tidak kejam. Kesendirian adalah teman terbaikku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Abdul Sabuka Jibrawan, absen sekawan.
Kula Bima Satrio Nugroho absen gangsal. Kula Maharga Rumbidianto absen 19. Kula Rizka Nurlailia absen 24. Kula Randy Eka Marcelona absen 29.